Leh, saiki lho sampean golek warga miskin iki lho kangelan Pak Lurah. Kangelan data warga miskin iki lho, kangelan. Sing miskin tenanan iki lho ndi? Kangelan saiki. Mulane lek enek bantuan-bantuan kae perangkat-perangkat pamong-pamong bingung iki bantuan ki kanggo warga miskin dikekno sapa wong golek warga miskin kangelan. Timbangane kangelan ya pek dhewe ae ngono lho. Dadi lah wis kangelan kok. Pak Lurah nyumbang wong duwe gawe 20.000 ya tak lokno. Umpamane mulane dadi lurah ku ora penak. Nyumbang 20.000 ya rame sak desa. Lurah 20.000. Tewas tak pilih. Ra penak ngene rumangsamu. Mulane sampai saiki modal nggo pilihan yo urung balik. Ana apike iki lho ora ketok. Dadi lurah. Apik sak pira mboten ketok Pak Lurah, tapi elek sithik langsung wong sak desa lecek kabeh lambene. Ngelok-lokno lurah ra entek-entek. Padahal apike sak pirang-pirang ora ketok. Seneng dekne tak bilong niki seneng niki. Mulane diarani lurah ngeluno sirah. Aku diapa-apakno moh aku kon dadi lurah. Saestu mboten kuat kula, mboten kuat. Saestu. Aku ngene ae Pak Lurah, alhamdulillah tak telateni wae renes nyatane kok. Pengen sekolah SMP, bar SMP terus sekolah SMA. SMA, bar SMA? SMK. Wes, bar SMA, SMK. Iki tak paringi sarung. Kata-katane kaya gek mengkae. Ayo saudara, sing apik. Sarung mangga sarungnya Abah Amzah menak dibakayem semeriwing. Sing semriwing apane sing semriwing? Karo. Menak dipakai semriwing. Niki tesih wonten wulan Muharram. Setiap bulan Muharram di berbagai daerah, di berbagai tempat di negeri kita Indonesia tercinta banyak diadakan hormat peringatan tahun baru Hijriah, mensyukuri nikmat dipun paringi tambahan waktu urip ten donya niki dening Gusti Allah. Nyukuri nikmat dipun paringi tambahan waktu gesang ten alam donya dening Gusti Allah. Bapak Ibu adik-adik para jamaah sejatosipun waktu baru yang harus disyukuri itu bukan hanya setahun sekali diperingati sebagai peringatan tahun baru Hijriah. Dalam agama yang kita yakini kebenarannya, agama Islam, waktu baru itu setiap hari saben dina niku waktu baru yang harus kita syukuri. Karena setiap hari kita diberi kesempatan hidup oleh Allah. Setiap hari kita diberi waktu dan kesempatan baru. Coba dipikir, setiap bangun tidur itu sesungguhnya kita sudah diberi waktu dan kesempatan baru oleh Allah. Mulane tangi turu niku dianjurkan untuk berdoa, yang doa itu diawali dengan tahmid, alhamdulillah. Itu ungkapan syukur. Tangi turu ae lho wis dikongkon alhamdulillah. Apal to nggih dongane tangi turu? Alhamdulillahilladzi qa'at amanah. Sing diapalno iki dongane ape mangan bar mangan. Dongane tangi turu. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Niku nek tangine sakderenge subuh.
Lah nek tangine kerinan jam 7:30, jam 8, jam 9 lagi tangi, dongane beda. Inna lillahi tangi turu mawon pun dikengken donga, sing donga niku diwiwiti ngangge syukur alhamdulillah. Sing di alhamdulillahi mboten turune, mboten. Mboten kok alhamdulillah tadi malam aku tidur lelap. Enak apa maneh hudan rimis-rimis, kemulan melungker. Bukan itu yang di alhamdulillahi. Alhamdulillah semalam aku tidur lelap nyenyak, enak. Wis kemulan dikeloni bojo. Mboten niku. Alhamdulillah semalam aku tidur mimpi indah. Mimpi ketemu Abah Anza. Nek turu niku ora perlu di alhamdulillahi. Wong turu niku mboten wonten nilaine kok. Wong turu niku nilaine 0. Mergo wong turu ki ora wah apa-apa. Wong turu niku ngguwak umur. Urip ora, mati ya ora. Wong turu niku ora diarani urip kok ora iso apa-apa. Diarani mati kok isek ngentekno apa-apa. Mulane wong turu ki ora urip ora mati. Bahasa Arabe la yamutu wala yahya, tidak bermutu ngentekno biaya. Kaya kuwi sing lemu kuwi. Dadi mboten turune sing di alhamdulillahi. Terus napa sing di alhamdulillahi? Allazi ahyana. Diparingi kesempatan urip dening Gusti Allah. Mulane nek diartekne alhamdu utawi sekabehane puji iku lillahi tetep kagungane Gusti Allah. Allazi zat ahya kang nguripaken sapa Allah na ing ingsun ba'dama amatana ing dalem sakwise oleh mateni sapa Allah na ing ingsun. Ngono. Wa ilaihi lan iku namung maring Gusti Allah an-nusyuru utawi nggon bali. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kembali aku setelah mematikan aku. Turu itu dibahasakan mati. Jadi sing disyukuri niku diparingi kesempatan hidup. Makanya para jamaah, hidup ini harus kita cucukkan. Apa kita cucukkan? Kita sumbutkan. Nah iya harus kita sumbutkan hidup ini. Harus kita cucukkan. Kudu kurup. Jangan sia-sia. Kita harus terus melakukan perbaikan menuju kebaikan untuk meraih yang terbaik. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu adik-adik, hidup ini makin hari harus makin berarti, makin lama harus makin bermakna, semakin tua harus semakin mulia, semakin banyak ibadahnya, semakin banyak pahalanya, semakin banyak manfaatnya, semakin banyak kebaikannya, semakin tinggi derajatnya, ada perbaikan, dinamika ke arah hidup yang lebih baik, to be excellent. Kowe kok mantuk-mantuk ya apa yang ngerti? Halo? Hidup kita hari ini harus lebih baik daripada hidup kita yang kemarin. Uripe dina iki kudu luwih apik timbang uripe dina wingi. Niku sing masuk kelompok minan najihin. Termasuk golongane orang-orang yang beruntung, orang-orang sukses. Lah kalau hidup kita hari ini nilainya hanya sama dengan kemarin, uripe dina iki nilaine mok padha karo wingi, niku klebu minal khasirin, termasuk orang rugi. Soalnya ora ono tambahan kesaenan, enggak ada peningkatan kualitas ibadah. Rugi wong dina iki karo geingi padha. Jas buka iket blangkon sama juga sami mawon. Bokonge Mbak Mi dintup.
rugi. Apalagi hidup kita hari ini lebih jelek daripada kemarin. Uripe dina iki luwih elek timbang wingi. Niku minal halikin, termasuk wong cilaka. Naudzubillah min dzalik. Mula monggo kita syukuri napa mawon nikmat peparinge Gusti Allah wajib disyukuri kelawan syukur kang sae, kelawan syukur kang leres. Soalnya ngeten, Bapak Ibu sederek kula, nikmat-nikmat sing panjenengan tampi niku mboten namung kawelasane Allah dhateng panjenengan mawon. Tapi nikmat sing panjenengan tampi niku ya ujian kanggo panjenengan. Wong diparingi nikmat niku sejatine diuji karo Gusti Allah. Jajal wong desa Tunggul Rejo iki tak paringi nikmat dadine piye? Mundhak apik apa dadi rusak? Ujian. Jadi nikmat niku bukan hanya bentuk cinta dan kasih sayang Allah saja, tapi juga merupakan ujian. Mulane Nabi Sulaiman kae nalikane nampa kenikmatan, kebahagiaan, kemenangan, kejayaan, keberhasilan, kesuksesan, beliau menyatakan hadza min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Nikmat-nikmat yang aku terima ini adalah anugerah dari Tuhanku Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepadaku sebagai ujian untuk menguji diriku. Apakah dengan nikmat-nikmat ini aku menjadi orang yang syukur atau malah kufur? Soalnya nikmat niku nek disyukuri niku mangke tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat. La in syakartum, ya Allah ra nyaut telat. Iki ketoke mlebune swarga ya telat tok wong-wonge. La in syakartum la azidannakum. Nikmat niku nek disyukuri, mangke ditambahi terus, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah enak, tambah enak, tambah enak, tambah bahagia, tambah bahagia, tambah bahagia, namine dados barokah. Tapi awas lho ya, wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Nikmat kok dikufuri bakal berubah menjadi siksa yang menyakitkan. Tambah loro, tambah loro, tambah loro, tambah rusak, tambah rusak, tambah rusak, namine dados musibah. Mila nikmat yang kita dapat itu bisa jadi barokah tapi juga bisa jadi musibah. Tergantung disyukuri apa dikufuri. Nek disyukuri dadi barokah, tapi nek dikufuri dadi musibah. Nun sewu, dulur-dulur kula masyarakat Tunggul Rejo, uripe jenengan niku kira-kira kathah pundi nek syukur karo nek kufur? Sing banter kathah nek syukur napa kathah nek kufur? Tenan? Ayo sing banter jujur, akeh ndi wong Tunggul Rejo nek nerima karo nek ngersula? Akeh ndi nek taat karo nek sambat? Lah sing ngomong syukurmu lambene sapa? Dek aku takon jawab. Duwite sampeyan ki menurut sampeyan sampun cukup napa tasik kurang? Kurang pira? Ki ngomong sing cetha. Lha ngono kuwi jenenge syukur napa kufur? Kok ya ngerti. Mulane aja nyalahno sapa-sapa nek uripe ora barokah. Mulane aja nyalahno sapa-sapa nek kena musibah. Mergo kurang pinter syukur. Lha iki wis undang-undange Gusti Allah kok. Pokok pinter syukur dadine barokah. Nek kufur dadine musibah. Dadi urip kok ora nikmat, ora barokah, ora bahagia kuwi salahe dhewe, ora pinter syukur. Jajal to sampean eling-eling. Sampean ki wis diparingi nikmat kathah sanget dening Allah. Tapi sampean ora patek ngrasakno nek kuwi nikmat agung peparinge Gusti Allah. Kenging napa kok ora ngrasakno? Mergo wong Tunggul Rejo ki ndablek-ndablek. Lho, pangapunten ngeten maksud kula. Lah wong wis diparingi nikmat ra karuan karo Gusti Allah tapi ora krasa. Ora rumangsa. Soale wong Tunggul Rejo ki sing wedok khususe ayu-ayu no tapi rondok
kon nrimo, kon syukur ki angel ngono modele. Wong dikei dhuwit karo bojone iki janjane ya wis cukup, ngono ku ya jek kurang ae. Wonten mboten sing ngoten niku? Enten, wonge saiki nganggo kalung panitia. Langsung didelikno kalunge. Paling boten sampeyan ki wis nampa nikmat macem 7 sing sering sampeyan lalekno. Engko tak suduhno, sabar to sedilongkas. Lah iki ayo do digawe modal jangkepi supaya dadi sedasa. Sempurna engko. Kena apa kok kudu dadi 10? Nika lho kula terinspirasi saking tembang lir-lir kae. Kuwi akhire lak dipungkasi nganggo tembung do surao surak hore. Ngono. Dadi urip iki kudu surak hore. Aja mok awe-awe. Tapi kudu surak hore. Surak hore iki simbole wong ayem, tentrem, seneng, bahagia. Nek awe-awe iki simbole wong nelongso. Wong surak hore niku bertepuk tangan, tapi nek awe-awe kan bertepuk sebelah tangan. Kok kaya ora cetha ngono diomong iki. Urip iki kudu surak hore, aja mek awe-awe. Surak hore iki ayem, awe-awe nelongso. Surak hore kan bertepuk tangan. Bahasa Inggrisnya the keplok. Lah nek awe-awe kan nganggo tangan siji, bertepuk sebelah tangan. Roro iki seperti mencintai orang yang sudah cinta sama orang lain. Lah bertepuk sebelah tangan. Air susu dibalas dengan air ditulung malah dikeiatin rogoh. Kau yang mulai, kau yang berjanji, kau yang dadine piye? Ya nasib, ya nasib. Mergo mau awe-awe. Lah jenenge surak hore keplok iki mesti tangan loro petukan to, nek ora petukan ya ora keplok. Lah nek tangan loro petukan ngelumpuk driji 10. Lho mulane nikmat 7 kudu dijangkepi supaya dadi 10. Napa nikmat 7 sing sering mboten sampeyan rasakno? Sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran, keselamatan, kesehatan. Lho 7 lho akhirnya an. Ngene iki ora gampang. Mulane ya pengen murah ya bojomu kuwi kon ceramah. Jajal nek ra ngandel itung lak 7. Sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran, keselamatan, kesehatan. Lho, iki kabeh wis sampeyan trima, tapi sampean sering ra ngrasakno. Sandang, endi saiki enek wong ra iso nyandang. Nek mbiyen ngandel aku, zaman penjajahan kae. Sandangane teko kadut bareng ngono kuwi. Saiki Masya Allah, ora enek wong klambine elek ora enek. Ya mbiyen iki tuku klambi anyar setahun pisan ngenteni apa? Lho ya, do pengalaman sing jawab bodoh berarti wis tuwek kuwi wonge. Lho saiki sampean arep tuku klambi anyar setahun nganti tekan 3 lemari keturutan. Pemane wong wedok-wedok kuwi ana model anyar tuku, model anyar tuku, model anyar tuku. Wong wedoke sithik-sithik seragam. Kaya ngene iki ireng-ireng. Jilbabe ya seragam. Wong niate dipamerno aku. Mulane manggone nang ngarep. Wong wedoke sithik-sithik rak seragam to. Yasinan, seragam, tahlilan, manakipan, sholawatan, pengajian, rasan-rasan. Urung nek senam bareng ngono kae. Masya Allah. Jilbab ya wis 3 lemari nek model anyar ya tuku. Wong lanang kan rapatek mikir. Kopiahi rupane sampe kaya ulune garangan ya sik dienggo ae. Pojokane ra cetha bareng ngono. Delok wong wedoke klambine pira, ora ngitungi.
Wong lanang iki kadang ya Allah, pitung bodo ya ora salin. Bathik ijo kuwi terus. Kowe entuk ndum-nduman kok nggone NU. Lho saniki mboten enten wong kangelan nyandang niku mboten wonten. Wis nikmat ra karuan, tapi sampean sering lali, ra ngrasakno mergo wis dadi nikmat saben dina saking penake wisan. Pangan endi ana wong kaliren iki lho saiki mboten enten. Nanti no pengajiane ambek mangan kae. Lah kae. Lho. Ayo ngragas. Nah aku petentengan kok kono. Gayane ditutupi. Biyen Masya Allah biyen. Tenan nek biyen ngandel aku, biyen mangan sego putih, lawuh iwak pitik, kuwi nek ora selametan ora keturutan. Nggih mboten? Wong biyen mangan lawuh dadar, kuwi ngenteni ndok kopyor. Tenan kok ora enek ndok kopyor ya ora ngarah mangan lawuh dadar. Halo. Ngono ndok siji diulet sampai gelepung 3 kilo. Goreng no wajan diambak-ambakno tipis ngono. Diirisi cilik-cilik sak njero omah wong 10 ya dindum wong 10 kuwi. Biyen ape budal sekolah ora tau sarapan. Nggih Bu nggih. Tenan mulai sekolah weteng kerucuk-kerucuk lesu ngono kuwi. Alah tekan omah ya buke rong mateng nek sarapan. Make paling rong mateng nek masak. Menek wet asem. Kecut-kecut ya kremusi kok. Bandemi pelem. Ceblok keprokno watu kerokoti. Mampir nang gone sawah motesi tebu. Sesepi sing penting wetenge wareg ora konangan. Lho sing biyen ngono kuwi saiki wonge iso dadi lurah kok. Halah biyen tukang nyolongi tebu ngono kok. Ya Allah. Biyen saiki lho, sampeyan butuh panganan menopo ya keturutan. Biyen wong loro ki rata-rata penyakite mergo kurang mangan. Mulane nek preksa kae terus dikandani ambek doktere. Mangan sing kathah nggih. Mboten enak-enak ya dipeksa, bareng dipakani akeh. Waras wong penyakite mergo kaliren. Nah saiki nek enek wong loro ki rata-rata penyakite mergo kakean. Nah itu lho to penyakit saiki ya mergo penyakite wong kaken mangan enak. Kolesterol, asam urat, asam lambung, batu ginjal, batu empedu. Penyakite wong kaken mangan enak. Wong biyen penyakite paling mek apa rangen, gudiken, plentingen, kutilen, gondongen, curegen ngono ae mekan. Ora enek penyakit aneh-aneh biyen. Penyakit wong saiki iki penyakit kakean mangan enak. Wes ora kurangan pangan, tunggul rejo iki lho. Saiki lek enek bantuan raskin niku Pak Lurah. Kathah sing ora doyan, tapi ya ditampani berase didol, dijolno beras sing apik. Enten mboten sing ngoten niku? Lah kuwi wonge lungguhe sembujung kuwi penggaweane ngono kuwi. Ya Allah, sandang pangan, papan, omahe ya wis apik-apik. Mane omahe wong Tunggul Rejo ki kayu jati kabeh. Mbah resmi, mbah colongan. Tapi kan apik-apik kabeh tenan omahe. Endi saiki enek omah elek lho ndi? Nek gek biyen ngandel omahe bolong-bolong ngono kae. Nek awan kesentrong srengenge, nek bengi angin huwuk. Omahe wong biyen nek udan bocor kabeh jemek jero omah. Nek wayah ketiga kae berdebu sampai dienggo omah undur-undur. Saiki sampean golek undur-undur kangelan saiki. Sampean lali to piye penggaweane tukang golek undur-undur ngono kok piye? Saiki kangelan golek undur-undur. Wong omah ya wis do keramikan, do marmeran, cor-coran ki napa nggih? Lah iya, nek ana omah elek ya entuk program bedah rumah. Lho, piye?
Omahe sampean ki apik kabeh. Kadang-kadang sampean rumangsa omahku kok elek, kuwi cuma perasaane sampean ae. Asline omah sampean wis apik. Sangkingane eneng tangga bangun omah luwih apik timbang omah sampean. Mulane omahmu ketok elek. Dadi omahmu mek salah posisi tok asline. Pengen ketok apik ya genjong jejerno omah sing luwih elek. Omah iki padha karo wajahe wong kok. Wong wedok ki ya iso ketok ayu, iso ketok elek, tergantung jejerane. Jejer wong elek-elek ya ketok ayu, jejer wong ayu-ayu ya ketok. Mulane ibu-ibu sampeyan nek pengen ayu, tak pesen lungguh sak lungguh sing ati-ati. Ya golek rombongan elek. Kowe ndelesepno tengah-tengah kok lak ayu dhewe. Sampeyan lungguh jejer wong ayu ya kelem sampean. Ngono. Leh, saiki lho sampean golek warga miskin lho kangelan Pak Lurah. Kangelan data warga miskin lho, kangelan. Sing miskin tenanan lho ndi? Kangelan saiki. Mulane lek enek bantuan-bantuan kae perangkat-perangkat pamong-pamong bingung iki bantuan ki kanggo warga miskin dikekno sapa wong golek warga miskin kangelan. Timbangane kangelan ya pek dhewe ae ngono lho. Dadi lah wis kangelan kok. Ora ana kene Pak Lurah. Nek kono Amerika kono le. Wino Amerika kae sing lurahe ketangkep bareng ngono kae. Kan ati kula ngelingno, saiki akeh lurah sing nganggo rompi oren, Pak Lurah. No, engko nang asline nggo mbangun dalan ora dialokasikan nggo mbangun dalan, mulane ya ono yaene dalane kok ora apik-apik, gronjal-gronjal terus ngono kae. Lho. Ya kuwi mergo anggarane saithik. Kowe kok keplok-keplokmu kok. Ngono. Pak Lurah ki wis ora karuan nek usaha mengajukan nggone anggota dewan kae nggih Pak Lurah nggih. Bolak-balik proposale. Tapi ya sik bendal. No. Aku dhewe nek ngaji nang daerah kene iki ya sing paling wegah ki ya dalane kuwi. No. Nah, piye wong mobilku kecantol ki mengno kono. Gara-gara simpangan karo truk ngangkut tebu kuwi. Minggir lah kok kecantol. Geradak njunjung kok. Sandang pangan papan. Wes. Saiki endi nek omah elek. Nek biyen ki nek bengi angin mlebu omah hubuk-hubuk. Turu nganggo kemulan sarung, cilik sarunge. Tarik mendhuwur sirahe ketutupan sikil kademen. Seret mengisor sikil ketutupan sirah kademen. Akhire melungker kaya trenggiling. Allah ki pian cilikane dheke ya ngono-ngono kok. Padha-padha Pak Lurah. Sandang pangan papan. Wong saiki wis do iso nyandang rapet, mangan wareg, turu anget. Lho pas to. Ngene iki ora gampang. Mulane ya Loh ya tuh. Terus saiki kendaraan, Masya Allah, semua sudah punya kendaraan bermotor. Jarang tiang sakniki ten pundi-pundi kok jalan kaki. Mlakune wis do cepet lho. Nyandang rapet, mangan wareg, turu anget, mlakune cepet lho. Iki ora gampang ki angel, mulane pengen murah kowe sing munggah kene genteni nyoh. Nyoh. Kok biyen wong lunga haji ki nganti 6 sasi, 7 sasi lagi teko. Ha numpak kapal laut mbiyen. Mbiyen sakniki. Mriki embarkasine pundi mriki? Solo. 9 jam lho wis tekan Mekah, 9 jam tekan Madinah. Lah numpak pesawat weng. Ngono kae. Apa? Ya pesawat yo ngono kuwi, mosok ana pesawat kok crut-crut. Ini pesawate bojomu kuwi. 9 jam. 9 jam wis tekan saiki. Mulane wong haji iki cukup 40 dina. Ini mau disederhanakan jadi 30 hari. Loh, ben efektif. Saiki mlakune wis do cepet wis sampean biyen. Zaman biyen.
Sing di mobil sak kecamatan iki nek diitung. Biyen sepeda motor arang-arang, eneng sepeda motor mlebu desa dioyak, digodhog, diuber atau diambuti pete. Saiki angger irung duwe sepeda motor, sak njero omah wong 6 sepeda motore 6 saiki. Wis to. Masya Allah. Mlakune wis do cepet, sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran. Wong saiki duwe akeh-akeh sampai dompete kebek, nyandang rapet mlaku apa jenenge? Nyandang rapet, mangan wareg, turune anget, mlakune cepet, dompete kebek. Lho, ngene iki angel ora gampang. Mulane ya ndek sampean sing gawe nek iso. Mikire suwe ngene iki. Saiki enek wong kok ngaku ra ndek dhuwit mesti ngapusi. Kurang iya. Nek wong biyen ra duwe tenan, wong biyen ngantek tanah didol diijolno panganan, wong biyen kelakon ngono kuwi. Nek saiki sapa sing ra ndek dhuwit lho sapa? Ora ngandel sampai sepurane ya. Wong ngemis-ngemis kae, akeh-akeh kae dhuwite lho, pendapatane wong ngemis ki ngalahi gajine pegawai negeri sak wulan. Sapa ngomong pengalaman tau ngemis kuwi? Saiki sapa sing ora ndek dhuwit? Wis to do kebek dompete wisan. Nang jero dompet ki ATM. Ana sing silver, ana sing gold. Nek ATM-mu ketoke sik biru ketoke. Ya Allah. Wes sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran, keselamatan, uripe selamat, nyandang rapet, mangan wareg, turu anget, mlakune cepet, dompete kebek, uripe selamat. Lho, ngene iki angel ora gampang. Leh, wong alhamdulillah wong Tunggul Rejo do selamat. Mriki rak mboten wonten sing ditangkep KPK to nggih? Lah yo KPK rene mek apa? Ape mriksa apamu, pacul gowang kuwi. Wis penak sampean uripe, kurang syukure. Diomongi kok kurang ngono. Apa nek sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran, keselamatan, terus kesehatan, awake do wewek-wewek lho, lemu-lemune kaya ngono. Sehat-sehat, alhamdulillah. Sehat iki penting. Wong imane kuat nek ora sehat, ibadahe ra iso sempurna. Penting. Bapak-bapak, sampean ndek bojo wayu, kemrusu, cantik, menarik, keboy, semlohai, aduhai, imut yahud bahenol menomenol semok kebelenok kemontok kementek-mentek molek kinyis-kinyis mingis-mingis mentong-mentong moblong deno-deno debleng. Tapi loro-loronen gopo, Pak? Wong wedok dikeloni nang kumat mengine. Ngik. Wis krok ngik. Kok iso dijolno iki lho. Ya padha wae to, Bu. Saman duwe bojong ganteng, gagah, gede dhuwur, sehat, atletis, kuning kulite sak untu-untune. Nang loro-loronen jajal gak bingung sampean. Mosok wong lanang diobat-abitno kok meneng. Wis dioncat-ancit kok rene sing ngungkil-ungkil belas iki. Bingung sampean. Alhamdulillah derek-derek kula wong Tunggul Rejo do sehat-sehat. No, penting iki. Lah saiki nikmat pitu iki kudu dijangkepi supaya dadi 10. Berarti tambah pira? Tambah 3. Lho kenging napa kok kudu dijangkepi supaya dadi 10? Soale nek pitu iki tok rugi. Wong pitu iki mek nikmat ning donya tok. Rugi to nek meng nikmat ning donya tok. Rugi. Mula dijangkepi 3 supaya dadi 10 niku sempurna ya nikmat donya nganti suwarga. Amin Allahumma. Ngono karepe.
Nek mung 7 iki tok rugi wong 7 iki cuma ten donya. Nah padahal nikmat donya niku mek sak krepetan jarene wong kene. Sak nyuk. Mataul ghurur. Nikmat donya niku kamuflase. Halah ngopo aku ngomong kamuflase bareng ya ora ngerti ngene iki jelas ora ngerti wong desa mencile ngene kok. Ya ora angel. Mulane tak ge sing penak-penak ae. Lih, nikmat donya niku nikmat sing apa ya? Majazi, nikmat yang hakiki itu nikmat akhirat, nikmat swarga. Buktine apa? Nikmate tenanan ora ana enteke. Nikmat sing tenanan ki nikmat ora ana enteke. Malah saya suwe saya nikmat. Tambah suwe tambah enak, tambah nikmat, kuwi nikmat sing tenanan. Lah nek nikmat nek donya lah mek kawitane tok, tambah suwe tambah ra enak. Jajal to sampean nangen-nangen. Sing diarani nikmat sejati, kuwi nikmat sing ora ana enteke. Nikmat tenanan. Nikmat apa kuwi? Nikmat akhirat. Nikmat swarga. Ya. Saman titeni ya. Sok mben benjang, mbok menawa sampean kok sida ana swarga. Mbok menawa sida. Saman titeni. Nek kono kuwi nikmat ora ana enteke. Tambah nikmat terus. Dadi mangan nang swarga iku sendokan kelima karo sendokan pertama enak sendokan kelima. Nang swarga ngono. Ya ki ya informasine padha-padha rong tau rono. Tambah suwe tambah enak. Sendokan ke 100 tambah enak meneh. Niku nikmat ten swarga. Ngombe ya ngono. Tambah gurih, tambah seger, tambah enak. Ra ono enteke. Ngene iki nek sing mikir, lah terus ngisinge piye? Nang swarga iso ora enek acara ngising wis. Sepurane nang kono gak ono WC umum. Metu dadi keringet ambune wangi. Kumpul bojo nang swarga sampeyan yo ngono. Tambah hot, tambah greng, tambah jos. Ora ono kesele. Lah sing wong lanang yo tambah bagus, tambah rasa, tambah kuat. Enom terus ora enek tuweke. Enom terus nang swarga ora enek tuweke. Sing wedok yo tambah ayu, tambah montok. Enom terus ora enek tuweke. Lah nek nang donya apa nikmat donya iki penak kawitane tok. Tambah mburi, tambah ra enak. Mangan nang donya enake ya puluhan pertama tok kuwi to. Puluhan pertama, puluhan kedua. Kaya aku iki meng disuguhi bothok lamtoro. Khas jerene khas mriki niki. Alah nggonku ya pirang-pirang kok. Wah khas mriki apa? Mangsamu nggonku ra eneng bothok ngono apa piye? Bothok lamtoro mbok pamerno. Alasane panitia ra kuat nukokno iwak. Lho pancene nang donya ki yo enak kawitane tok. Puluhan pertama enak, puluhan ke-10 nek, puluhan ping 20 mutah wisan. Nggih mboten? Lho. Lah sampean ngombe nang donya ki enake yo cegokan pertama kedua tak jajale. Bismillahirrahmanirrahim. Ra oleh, lha iki nggo apa ditokno rene? Bothok kalong rong pincuk mbok undat-undat. Engko ngene iki terus ditotal ambek panitia, bothok rong pincuk, wedang jeruk sak gelas ngono. Bismillah ya Allah. Kowe tak jereti salon pisan engko. Segere ngombe iki ya cegukan pertama iki. Lha umpama tak terusno cegukan ping 20 pelempoken aku. Nganti ping 50 gumoh. Nggih mboten? Lah iya mangan sate ya enake ya sak sujen rong sujen kuwi, 1 sujen geblak kowe. Nah, kumpul bojo nang donya iki penake ya kawitane tok sak serong ser kuwi. Ser wis. Terusno kowe. Protol dengkulmu.
Ya pancene nikmat donya mbok tutukno ya kopyor ndokmu. Ya sono kuwi. Leh, wong lanang iki ganteng nang donya, alah pira wene gantenge wong lanang ning donya. Pira wene. Lah lurahmu ki biyen nom-nomane ya halah lelananging jagat. Saiki ya wis mulai. Mulane macake terus nganggo jas. Delok asline nek belodir nomah ngono. Ya kuwi asline kok sing paling ngerti ya Bu Lurah. Lho nggih sak pira suwene to wong lanang. Ya kuwate isih enom. Sembarang mbok ayahi kae. Bal-balan nganti 3 jam kuat. Saiki nyaduk bal sing protol sikilmu. Lho nggih napa mboten? Biyen sik enom anggere nek cah wedok ayu kaya ape ditebek. Saiki dijejeri mengkeret kok. Nek cah ayu liwat ya mek plorak-plorok. Bocah kok blongor-blongor. Candi kae. Jejeri mengkeret kok. Sik enom saiki vokal-vokal hadrohi sik enom. Suarane yang ngelik-ngelik ngono kuwi kung suarane. So nek wis tuwek nggo wahing untune mrotoli dhewe-dhewe. Ngono lho. Padha wong wedok ayu nang donya, bodine oke, pira suwene. Nggih. Wong wedok ki nek umure sik 20 tekan 30 tahun kuwi cara bal ngono ya sing dienggo main bal-balan. Bal siji nggo rebutan wong 22, kuwi sik akeh pemain cadangane kuwi sik. Umure sik 20 tekan 30 kok. Kuwi cara bal sing nggo main bal-balan kuwi lho, Bu. Bal siji nggo rebutan wong 22, pemain cadangane sik sak pirang-pirang. Lah nek umure 30 tekan 40 tahun wis maleh dadi bal voli. Sing rebut karek wong 12. Dan nek 40 tekan 50 wis maleh neh dadi bal pimpong. Karek wong loro paling akeh 4 lek maine dobel. Apa maneh 50 tahun munggah, dadi bal golep iki lho. Ya wong siji tok ngono ae ditendang tayang. Ilang bene kecemplung kali golek bal meneh ngono. Lho, ayu kok mergo apa? Sek enom iki lho mergo wong wedok ayu iki. Mergo sek enom ra mergo apa-apa. Pipine ginyur-ginyur mindur-mindur. Ondel dile sek kuat. Sek bapoh kabeh ngono kuwi. Nggih. Ya mencutno wong. Bareng wis tuwek, medeni wong. Lih. Sek enom semane neratapno jantung. Ya wong lanang diesemi jantunge neratap drodok. Lirikane medhotno kolor. Ki wong lanang dilirik sret ngono langsung dudul kon jero. Del kolore pedhot. Jajal nek wis tuwek, kowe nang ngelirik karo mengengeh ngedep kaca, masih ayang-ayange dhewe wedi. Nang donya, mulane nikmat kuwi nek meng donya tok rugi. Rugi nikmat apa ae lho. Pangkat nang donya, pira suwene. Ya nek sik dadi lurah. Kabeh-kabeh nggih Pak, nggih Pak, nggih Pak, ngono. Jajal nek ndongkol. Kok Pak Lurah terus sing teko Pak Lurah kok. Ngakrab ku ya ambek Pak Lurah. Lha saiki nek sik dadi ya wong sak desa nggih Pak, nggih Pak, encene eneng butuhe. Lho, lek mek pangkat ning donya kok ngapunten lho Pak Lurah. Lho, halo? Ya Allah, rugi. Mulane kudu dijangkepi. Supaya astagfirullahaladzim. Pangapunten sanget Bapak Ibu nggih. Kula soalnya niki rondok buru-buru kula. Wau sonten saking Njaken Pati. Gueser mriki niku estimasine ame sak jam 15 menit. Tibake 2 jam lebih. Ya mergo dalanmu kuwi.
Wis engko tak kandhanane bupatine. Apa ngene iki. Terus mantun ngeten kula sek pindah melih. Lah kula benjing napa niku pagi niku terbang ke Hong Kong. Pangapunten sapa ngomong mek apa no Hong Kong. Aku nek no Hong Kong ki ngarit. Wek ngregetno wong wae ki. Pertanyaan kok ora enak dirungokno. Ngono. Lah nggih mulane kula matur panitia nyun pangapunten mangke kula jam 8 kedah pun minggah nggih. Nggih, siap. Dan ternyata panitia tepat waktu. Terima kasih tepuk tangan untuk panitia. Seneng aku ngene iki, panitiane sigap tek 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 pas yen tahlilan bareng tak rungono singkat pol. Po suwe-suwe ora enek berkate kok. Cocok pokoknya iki acara iki. Lha kadang-kadang panitia iki nganyelke kok kadang-kadang. Mangke kula nyuwun jam 8 minggah nggih. Nggih, Pak. Nggih. Ngono iki jam 8 seprapat lagi. Assalamualaikum. MC-ne lagi mulai. Kudu tak jongkrokno ae. Nggih kok. Iki mau top panitia Tunggul Rejo iki top keren, Masya Allah. Seneng aku, seneng tepuk tangan. Lah wis, alhamdulillah berarti nrimo ta ngajiku karek 5 menit engkas. Lah sapa ngomong potong-potong, maksud mbok potong apane? Kowe kira melok urun kok ape motong iki le. Gayamu. Lah supaya jangkep pitu mang ditambahi 3. Apa 3 kuwi? Syukur nikmat, berjuang jadi orang terhormat, sukses dunia akhirat. Lho, 3 ki lho akhirane at. Ngene iki angel ora gampang. Mulane yo pengen murah yuk ketua RT mawon kan ceramah. RT 7 to pira ngono lho Pak Lurah. 1 syukur nikmat, 2 berjuang jadi orang terhormat, 3 sukses dunia akhirat. Nah, pertama syukur nikmat. Ayo buki penting. Rasakno to nikmate Allah sing diparingno kula jenengan niku ora kaetung. Engko nek sampeyan sadar, akhirnya sampeyan kan seneng karo Gusti Allah. Ya Allah, wong kula mawon kok diparingi nikmat kados ngeten nggih kula izin Gusti niki kathah. Kula niki ndablek Gusti, kula ndablek. Kula niki ya Allah, salat mboten saged khusyuk kula niki. Kula niki nakal kok sing jenengan paringi nikmat terus to Gusti. Kula isin. Gek lambe kula nggih rondok lecek. Enten tangga sugih slametan berkate gepeng ya tak lokno. Pak Lurah nyumbang wong duwe gawe 20.000 ya tak lokno. Umpamane mulane dadi lurah ku ora penak. Nyumbang 20.000 ya rame sak desa. Lurah 20.000. Tewas tak pilih. Ora penak ngene rumangsamu. Mulane sampai saiki modal nggo pilihan yo urung balik. Ana apike iki lho ora ketok. Dadi lurah. Apik sak pira mboten ketok Pak Lurah, tapi elek sithik langsung wong sak desa lecek kabeh lambene. Ngelok-lokno lurah rantek-entek. Padahal apike sak pirang-pirang ora ketok. Seneng dekne tak bilong niki, seneng ngene iki. Mulane diarani lurah ngeluno sirah. Aku diapa-apakno moh aku kon dadi lurah. Saestu mboten kuat kula, mboten kuat. Saestu. Aku ngene ae Pak Lurah, alhamdulillah tak telateni wae renes nyatane kok. Kula niki tiyang elek lho Gusti, kok jenengan paringi mawon kula isin. Wong kula niku nek pireng azan subuh niku mboten budal ning masjid tambah kelon kok kula. Kelon karo putune kuwi lho. Isin kula Gusti. Ngono akhire engko. Lho pancen menungso iki watake ngono. Dapak gak ngono gak disintir ambek Allah. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Maka nikmat Tuhanmu yang mana lagi yang kau dustakan. Niku tenggene surat Ar-Rahman dan diulang berkali-kali. Bolan baleni. Nggih napa nggih?
Wis sampean ra tau maca Quran ya wis jawab nggih lho aku ben lega. Lah ngono wis. Ngopo kok dibolan-baleni? Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Mergo ya saking katahe tiyang sing ora ngrumangsani peparinge Gusti Allah. Nek entuk apa-apa ki rumangsane murni usahane dhewe. Ini hasil kerja keras saya. Gayane. Gusti Allah iki lho ora enek blas. Ini berkat hasil kerja keras saya, usaha saya. Saya merintis dari nol sampai sebesar ini. Lah Gusti Allah nondi. Gayane hasil usaha saya. Kowe lagi digawe stroke misale. Onderdile awakmu ini diuntir karo Gusti Allah saithik ngono, cetik ngono keple kabeh wecane karek. Sapa ngomong persis, Mang? Matur suwun. Mulane saiki sehat-sehat nggo zikir ngono, aja nggo ngunek-ngunekke wong nggo misuh. Kadung diuntir sarape lambemu. Saithik tok ambek Gusti Allah cetik, ora iso misuh wae. Ape misuh karek ngono tok. Ora iso cetha wis ngono. Ana sing goleki asluhu apa kuwi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah. Mulane kula sampean iki aja ninggalno donga. Ben sadar nek kabeh iki peparinge Gusti Allah. Ngono lho. Ya usaha ya ndonga ya usaha. Ngono. Usaha kok ninggal donga kuwi wong sombong. Ndonga tok ora gelem usaha, omong kosong. Omong kosong. Ndonga tok ora gelem usaha. Pengen entuk dhuwit muter tasbih ora gelem mergawe. Sulastri Sumiati Supia rumangsane terus dhuwit krotok teko langit. No langit ora eneng percetakan dhuwit. Yo kerja sik, yo nandur tebu, kuwi yo kon ngenteni setahun sik. Lagi babati kae. Ngono carane ndonga tok. Pengen di anak, bojone ra tau diapa-apakno. Fatihah yang gerbengi. Sing wedok lumah-lumahe Al-Fatihah. Sebulno. Sesuk yo ngono. Sing wedok matang-matang, sing lanang nyidhek Al-Fatihah. Kok manak meteng ya ora. Fatihah yo Fatihah, Pak, tapi yo kudu karo dieker-eker kok. Fatihah tok. Ya Allah ya Karim. Mulane wong Islam diulangi apa-apa dikongkon. Ndonga syukur nikmat di antara cara supaya gampang syukur dirasakno, Pak. Nikmat peparing Allah niku dirasakno, aja mek ditumpuk-tumpuk tok. Ya ngono kuwi sing garai wong lali pangeran. Rasakno. Dirasakno. Jangan hanya sibuk mencari, enggak sempat menikmati. Rugi, apalagi kedisian mati. Ono lho wong sibuk nyari duit, enggak sempat menikmati duitnya. Golek duit tapi ra iso nikmati duwike. Oleh duit sak pirang-pirang, tau kok no sawah. Golek neh oleh sak pirang-pirang tau kok no sawah neh. Ngono delok wong ngono kuwi. Rupane nganti kaya grogalan ya perkara sawah kuwi. Lha terus nek mau nikmati kapan? Enek sing hobine sapi, jarene raja kaya rajane kekayaan. Angger ndek dhuwit 50 juta tukokno sapi, olehne 50 juta tukokno sapi. Sapine 20 diingu dhewe. Yakin ganteng sapine timbang wonge. Lha nek mau nikmati kapan? Rugi no. Rugi. Ada loh orang sibuk nyari makan tapi nggak sempet makan sendiri. Ono bakul sego pecel saking kelarisan ngladeni wong di era kok bersarapan. Berdodolan geblak ngono kuwi. Dodolan panganan kok kaliren.
Sibuk bangun rumah sampai nggak sempat tinggal di rumahnya. Apa omah apik-apik, uripe no penjara. Ngapunten, banyak orang seperti itu. Rugi. Jenengan mek ngelumpuk naik umurmu moro tuwek. Lek nikmati kapan? Sok di masa tua tinggal menikmati hasilnya. Apane nek wis gerang wis ora doyan. Ngono lho, dipikir to sing tenanan. Ngenakno anak sampean, kenaken anak sampean. Wong sampean sing petentangan kerja ora karuan, sampean moro-moro tuwek wis ora iso apa-apa. Sing nikmati ya anakmu. Kenaken. Nah, anak kon golek dhewe kok. Anake dibekali ilmu, akhlak, dididik, donya golek dhewe. Isih eneng ya mbuh ge apa ngono sampean. Mulane lek dhuwitmu akeh, Pak. Tuku mobil ya sing rondo apik. Leh. Kuwi jenenge wa amma bi ni'mati rabbika fahadits. Tuku mobil sing apik, sama nek lunga nondi-nondi enak, suspensine enak, gak kesel-kesel, keselamatane secara zahir ya luwih terjamin. Mau duwike ratusan juta, tuku mobil nang rego 20 juta. Masya Allah anggere ape dinggo starter ora kena. Cekik kelekek. Starterne cekik kelekek. Padahal duwike ratusan juta. Mobil kena ngentene disurung wong sak desa. Dalane medun kae disurung geruduk. Ya mobil iso jentit. Geruduk. Lagek kena. Gase dipidheki suarane prokotok. Dige menggoki lawange mengo dhewe kok. Bareng ditarik ape ditutup protol. Mosok tangkine diganti jerigen. Nemen wong Tunggul Rejo. Dinikmati, wong duwe akeh lho, ape mlebu restoran, man ki regane larang. Lah enakmu kapan jajal? Wis kali-kali mangan enak. Duwe akeh mlebu restoran eman. Mangan sego eman, lawuh eman. Dadi nek mangan ki duwe menu khusus dengan teknik tertentu sing awet ora entek-entek. Nek panganane ora sego, kacang ijo mentah. Lebokno cangkem suruh nganggo banyu putih ora usah dipamah, dilek ngono. Sesuk metu kan utuh diumbah meneh. Nemen no. Duwe akeh kok nyuguhi tamu trimo bothok. Ciri khas bothok Lamtoro. Nggonku yo pirang-pirang. Tapi aku yo entek, seneng aku. Seneng sego jagung ana bothoke Lamtoro. Apa maneh mau kok jane ana iwak asin ambek sambel terong. Nah, kampleng wong ora krasa. Asli tenan. Dal aku wis pesen lho iwak asin ambek sambel terong. Kei bothok. Nek dhuwitmu akeh ki mbok yo lunga umroh ngono lho. Nek dhuwite akeh. Urip pisan ora tau numpak pesawat. Urip model apa ngutekno Tunggul Rejo dalane joglang-joglang. Pak, urip pisane ora tau roh pramugari. Ayu-ayu langsing-langsing ora kaya bojomu ndumbek-ndumbek ngono. Dinikmati, syukur. Mulane kae nek wis syukur ki Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala shalihan tardahu wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Ki wayahe kula sampean kon menek blimbing. Cara lagune lerilir kae le. Lerilir tandure wis sumilir tak ijo kok loyo-loyo. Royo-royo. Sing loyo ki apa kaya tak sengguh penganten anyar. Lah terus kuwi cahangon penekno blimbing. Engko ditembangno karo grup sholawat apa jenenge iki? Nahdlatus Suban. Wes, muga-muga bareng karo aku terus tambah viral. Undangane tambah laris.
Wis. Engko ditembangno terus ambek panitia wonten mangke departemen pengemisan kangge madrasah. Ngono Bu, mumpung iki sampean sik dikai kesempatan kok dhuwit ra digawa mati kok. Ya justru kuwi sing sampean cemplungno iki engko sing sampean gawa mati sampai tekan swarga ganjarane tikel-tikel. Titeni ya sampean iki mbok menawa sampean kok sida mlebu swarga tenan. Kowe nok-nok kaget sampean. Diparingi ganjaran karo malaikat utusane Gusti Allah. Beleng. Lho, malaikat napa niki? Ganjaran. Ngene sinten? Nggone sampean yu. Lek ganjaran apa? Aku ki lho ora tau bangun madrasah, ora tau mulang. Aku ora iso ngaji. Alip bengkonge aku ora rohku alip kenceng tok. Lho kok oleh ganjaran kaya ngene? Akhirnya dijelasno mbek malaikat. Eling ora mbiyen tau ana pengajian Abah Hamzah nang nggone lapangan kae. Nggih eling malaikat nggih. Lah kae kan eneng kerdus mider to kae. Nggih. Ah, kowe nyemplungi to 5.000. Nggih. Ya dadi iki kaget. Masya Allah, malaikat 5.000 ki dadine kaya ngene. Ngerti ngono mbiyen nek tak cemplungi sing akeh, tiwas mek 5.000, yakin meneh gedon. Kae. Kudung coklat kae gegem 5.000 kae. Kalungmu lho sakmono gedene kok siap-siap 5.000 ki lho. Lebokno neh sing 5.000. Pokoknya sing duwe kalung nganggo gelang kathik sak ngisore 20.000 titenono ora sampe seminggu pedhot kalungmu ilang gelangmu. Titeni apa maneh sing panitia tukang narik kathik ra nyemplungi. Kiting kowe. Lah apa mek narik tok ora nyemplungi? Panitia nyemplungi sik lagi narik. Kuwi panitia hebat kuwi jenenge. Ngono. Ya aku bereng ya. Iya sing non dhuwur barang kabeh kudu iki engko. Wis wani munggah kok apa maneh non dhuwur nyemplungi mek 10.000. Medun mumpung urung. Wis meneng kok panitia engko munggah dhisik. Panitia sik kowe iki aja sik kowe iki enteni engko sik kok kesusu engko lek sampean mlaku saiki entukmu 2.000-an ngandel aku. Sik to tak giringe engko. Aku ki pengen roh engko panitia munggah lurah tak lirike nyemplungi pira. Karowan kok. Mangke niki mangke. Mbah ora digatekne kok aku. Niki wau kula dibisiki kalih sederek-sederek panitia kapureh. Niki badhe wonten infak keliling kangge madrasah. Ikhlas Bu nggih? Ikhlas nggih? Lah saiki ditembangke karo dulur-dulur iki. Engko terus kula ramesi artine apa nek waktune cukup nek ora cukup ya tahun ngarep ngundang meneh. Panitia monggo siap-siap untuk menjalankan tugas. Kula suwun sing telaten, pokoke nek urung nyemplungi aja tinggal. Tunggoni sampai nyemplungi. Ditunggoni kok ora nyemplung-nyemplungi, batek kalunge ngono ora apa-apa. Pangapunten nggih kula meksa nggih menawi panjenengan ngasta duit, Bu aja mlaku sik to sayang. Mangke dereng selawatane dereng mulai kok. Iki lho wong-wong iki lho tak kekane pemahaman sik. Saestu pangapunten, kula mboten kok meksa. Artine ngajak panjenengan eman-emani mumpung wonten kesempatan. Pokok jenengan ngasta duit nyemplungi. Nek ora nggawa ya utang tanggane sik ora apa-apa to. Tapi disaur ngono kok. Pun siap Bu nggih? Astagfirullahaladzim, kok abot men to modele. Sampun siap napa dereng? Nah, nek sampun kula suwun apa jenenge? Ayo dikomando nggih, kula komando riyen sakderenge mlaku. Ibu, kersane mboten suwe engko kula cek iso ceramah meneh. Sik. Kersane kula saged ceramah meleh, Ibu. Sakniki nang diasta duwite. Terus mangke panitia sampingin jenengan langsung plung ngono. Aja kok panitia wis teko pinggire lagi njukuk tas, buka dompet, nek nerogoh ra karuan 2.000 duweke lencu pisan. Saiki nanti digegem. Pun digegem sedaya? Lha kok kurang kompak. Sampun ngasta duwite sampun digegem? Siap.
Oke, sekarang ikuti komando saya. Ayo tangannya diangkat, duitnya diketokno, ayo. Rawani tambah ditekem. Alah rawani ngetok. Ya Allah, kayak 2000 kelinyir. ayo mas, monggo. Nah, niki tembang leri-leri iki bukan tembang biasa. Penuh makna yang luar biasa, penuh filosofi yang tinggi. Dalam sekali filosofinya, ajaran-ajaran agama. Niki karangane wali. Mboten syukur tembang. Matur suwun sederek-sederek grup. Apa? Nahdlatus Syuban. Saran, wis keren, wis rancak apik. Saran, selama bisa dikasih solawat, diparingi solawat. Tambah sae, kados tembang lir-lir niki, sampeyan tambahi solawat di tengah-tengah syairnya. Misalnya jawabannya kuwi sampean gawe po solawat badar, apa piye kan tambah apik. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah, salatullah salamullah ala Taha Rasulillah, salatullah salamu saterusé kan luwih keren. Utawa misale alal kafi salatullah ala syafi salamullah kan apik to nek. Artinya di samping syair yang isinya petuah, nasihat, ditambahi sholawat yang berharap dapat syafaat. Oh no, tembang iki ora sembarang tembang. Mbok yo leri-lir tandure wis sumilir tak ijo royo-royo tak senggo pengantin nyarjan serunya penuh makna. Wong saiki lek gawe tembang kadang-kadang syukur ngono. Mosok yo meng iwak bandeng ana iwak sepat. Aku ditakoni, niku artine napa, Bah? Ya nama-nama ikan. Lah nek lir-lir sak teruse iki kok nek diterangno filosofine Masya Allah. Cuma waktune ora cukup iki. Lho, tenan ora cukup iki nek diungkap sing tenanan. Lho ngono. Lah kuwi mang rak ya meng gathokne to nek tembange wong saiki kuwi. Kok iwak bandeng ana iwak sepat, mergo terusane percuma ganteng ora tahu salat. Ya gathokno sing akhirane eng karo at. Mulane iwak bandeng ana iwak sepat. Ya ora mek kuwi ora kudu iwak bandeng iwak sepat, sing penting eng karo at ya kenek. Ganti ya kenek. Klambi ireng untune jepat misale iki. Ya kena tuh sing penting engkaroat. Dudu sampean Pak Lurah. Ya ora jenengan Bu, wong mek gatokno engkaroat tok. Percuma ganteng ora tahu. Repe yo ngono, delok to repe piye. Lontong tahu ana lontong sate. Itulah departemen perbedokan. Ya artine rak yo meng ngono tok. Kuwi asline yo mek gatokno kuwi. Cah ayu aja. Cah ayu aja gelo wae mek karo e. Lah kuwi ora kudu lontong tahu ana lontong sate, mbok genti liyane yo kene. Klambi biru lambene ndomble. Sing penting lak karo e to. Bingung. Lah nek karyane para wali itu setiap kata penuh makna. Yes. Kowe iki ngaji ya tuku sosis kowe iki. Terus napa ora iki? Nggih. Iki sing wayahe kula sampean wis kon munggah dadi cahangon. Aja mek lir-lir. Mulane Robi Auzi'ni kuwi liringane blimbing sing akehe 5. Cahangon penekno blimbing kuwi. Engko ngono. Dadi aja mek lir-lir urip kok trimo lir-lir. Ilir iki kan simbole wong sing polahe ra karuan. Kaya ilir kuwi le mobat. Nyaut to mobat. Moncat. Mosak.
morak, ngalor, ngetan, maju, niba, jungkir, wis. Nah, kono penak kari nerusno. Kuwi polahe ra karuan kae, ora trimo ngamalno P4, pedoman penghayatan pengamalan Pancasila. P sak pirang-pirang polahe. Pergi pagi, pulang petang, poyang payengan, pontang panting, pantat panas, pinggang pegal, perut perih, pala pusing, peringas-peringis, pelirak-pelirik, pelorak-pelorok, pendelak-pendelik, perengat-perengut, perang-perung, peletak-peletik, penculat-penculat, penghasilan pas-pasan, pengeluaran pol-polan, potongan pirang-pirang, pajak, pungutan premi, paketan pulsa, plok-plok. Apa polahe ra karuan sing digoleki mek loro, siji tandure wis sumilir tak ijo royo-royo, kuwi urusane weteng. Tanaman yang hijau kuat melambai-lambai siap panen, urusan weteng. Ambek tak sengguh penganten anyar, kuwi urusan ngisore weteng. Lho, nganten anyar iki luwih mentingno urusane weteng to ngisore weteng? Jadi pola ra karuan ini sing digoleki mek urusan perut sama sedikit di bawah perut. Yang penting perut kenyang, bawah perut tegang. Tegese apa? Simbole donya kuwi. Weteng karo ngisore weteng iki simbole donya. Mulane sampean kon menek munggah tekan dodo sing ana atine, tekan sirah sing ana pikirane kuwi. Dek aku takon, munggah ki medhun apa menek iki munggah atau medhun? Jawab to Pak, kaya ora tau menek ae. Urip iki kudu terus menek, aja nganti medhun. Naik terus, sing kon menek blimbing wis simbol buah sing liringane 5. Rata-rata blimbing ku liringane 5. Ya ana sing blimbing liringane mok 3. Soale sing loro dikerokoti wong kae. Karek 3. Apa wi liringan 5? Terserah sampean tak artekno apa. 5 Pancasila silanya ada. Sing banter to rukun Islam ada, salat fardu ada, balonku yo ada. Ngono kok bingung. Lah mulane lek digathokno ayat sing kula waca niki yo pas 5. Siji, Rabbi auzi'ni an asykura ni'matak, syukur. Wa aslih li terus wa an a'mala sholihan tardahu. Nomor 2, nek nglakoni amal soleh semata-mata ikhlas golek ridane Gusti Allah. 3, wa aslih li fi dzurriyyati. Perbaiki aku melalui baiknya anak keturunanku, kaderisasi regenerasi melalui madrasah. Loh. Terus nomor 4, inni tubtu ilaika, ngatah-ngatake leh tobat. 5, wa inni minal muslimin, pasrah sumarah datang Gusti Allah. Terakhir wala tamutunna illa wa antum muslimun kuwi, aja nganti mati kejaba keadaane Islam. Ora ngawur kuwi. Ngono, syukur nikmat, terus apa-apa sing ikhlas. Iki syukur nikmat. Terus yang nomor 2 berarti nomor 9. Apa kuwi? Berjuang jadi orang terhormat. Ya bukan hanya terhormat di dunia, rugi nek terhormat di dunia tok. Terhormat sampai tekan kiamat, ngoten nggih? Loh, soalnya kabeh wong iki pengen terhormat. Mulane acara iki sampean rungokno ket mau sing mulai MC sampai sambutan yang saya hormati, yang saya hormati karena semua pengen dihormati, semua pengen terhormat. Yang saya hormati para kiai, para sesepuh. Yang saya hormati Bapak Kepala Desa, yang saya hormati tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu jamaah yang saya hormati. Wis elek-eleke wong iki pengen terhormat. Mulane kula lek diundang ngaji no lembaga pemasyarakatan kayak ngaji no penjara lho Bu, sing kula depi iki ya narapidana. Aku nek ngomong yo, bapak-bapak, ibu-ibu dan saudara-saudara yang saya hormati. Jajal aku jujur, tak omong nopo anane. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara sekalian, para penjahat yang terlaknat, yang moralnya bejat, yang menjadi sampah masyarakat, yang bangsat dan yang keparat. Ra iso mulih aku. Tetap yang saya hormati. Mbok aku diaturi kon maringi pembinaan no lokalisasi guys sing tak depi wong wedok nakal-nakal kae nek ku ngomong ibu-ibu dan mbak-mbak sekalian yang saya hormati. Jajal tak omong nih ibu-ibu dan mbak-mbak sekalian, para lonte-lonte juga para begenggek-begenggek. Dicamah aku diumpah-umpah. Ya nek trimo dicamah diumpah-umpah. Lah nek nganti ditawani piye? Kok iso yang saya hormat, yo kabeh pengen terhormat. Mulane ucapane tumindake kudu ndadekke terhormat dunia akhirat. Yang ke-10 sukses dunia akhirat. Sukses donya tok rugi Pak Lurah. Terhormat donya tok rugi. Wong sampean diulangi donga Rabbana atina fid dunya
hasanah. Wa fil akhirati hasanah. Terhormat dunia akhirat. Terhormat dunia Allah dadi lurah. Ya selama masih menjabat terhormat. Nah kalau sudah pensiun hilang kehormatan. Ya kalau ning donya ngono tok. Ngono lho. Sapa ngomong kiai ya padha. Ora nek kiai iki donya akhirat. Deh. Kok ora ngandel ngono modelmu? Ayo saiki. Pak Lurah sok yuswane ngantos sepuh. Muga-muga Pak Lurah yuswane ngantos sepuh, panjang umur. Nah, ngantek wis ra iso mlaku. Nah nek wis sepuh piye gak ya ora iso mlaku. Ten pundi-pundi kursi roda. Terus Mbah Yai sepuh ngantos pun boten saged tindak. Ten pundi-pundi nggih kursi roda. Ayo padha-padha ndorong kursi roda. Sampeyan dikon ndorong. Milih ndorong Pak Lurah atau Mbah Yai? Mbah Yai, ndorong Mbah Yai barokai. Mbah Yai ki tambah sepuh tambah barokai. Lah nek Pak Lurah yo gelem ndorong nek diopahi. Wek. Ngono kae gara-gara ana sing ngomong kiai padha wae kae Pak Lurah. Beda. Kiai ki najan sepuh tetep barokai. Ngono. Ra trimo ya wis. Wis iki sakjane pe tak terangno tapi waktune mboten cekap. Lagi aku pengen tak bagi-bagi sarung cop. Ayo, sik. Ndi ya? Abah saya piye kae? Kae sing nggawa anu didhawur kae jenengan. Ayo. Satu terus. Anak-anak enggak ada ya anak-anak. Nah, nanti yang kedua anak-anak yang sampean yang itu yang jilbab hitam itu sampean. Nah, di situ enggak apa-apa. Mas ada mic yang wireless, Mas. Minta tolong, Mas. Ayo cepet aku mau pindah soalnya. Dalane lo elek Pak Lurah, ora iso wer. Aku sesuk kudu isuk kok. Ayo mana mic-nya, Mas? Minta tolong, Mas. Minta tolong nggih paringaken ibuke nika. Ayo nyuwun tolong diparingne ibuke nika pertama nggih. Ibuke dulu. Nah, ibuke dulu, adik belakangan, Dek. Nah, sekarang di situ dulu enggak apa-apa. Apa Adik pengen naik panggung? Hah? Naik enggak apa-apa, Adik naik enggak apa-apa. Sini, Adik. Sudah, Yi. Yang kecil enggak apa-apa, sini. Ayo Ibu, biar barokah, ucapkan salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu, saya enggak begitu cetha. Itu yang di bawah itu tulisannya apa itu? Coba dibaca. Abah, saya mau lanjut ngaji sama duet kali Abah. Mau lanjut ngaji sama? Sama duet sama Abah. Maksudnya duet apa? Nyanyi sama Abah, saya udah pernah. Oh. Iya. Sing nika sing bareng Habibidin nika. Nggih, Bah. Oh, alah. Ya Allah, matur suwun. Nggih, Sugeng Masya pinanggih Allah. malih Abah. Nggih, Ibu, nggih. Nggih. Nggih kan nembe mawon sareng kalih Habibidin nika. Jenengan sing Nggih. namine sinten, Bu? Nur Suliem. Nur Suliem. Nggih. Lah daleme mriki to jenengan? Mboten Pak, tebih sanget. Lho kok ngantos ndugi mriki? Nggih, ndek wingi kula pun surupe mriki. Nggih, Pak. Ya matur suwun Bu Suliem, nggih. Nggih. Cobi sakniki adike riyen, jenengan kan sampun nate. Nggih, niki kula nggih kalih putune, Bah. Oh kalih putune. Nggih, jenengan mboten pengen ngetes putune kula, Ya Bah. wis genti putune mawon. Oh, nggih. Sing pundi putune? Ayo, pundi putune? Ayo Le. Nah, nggih. Ayo. Namine sinten Le? Tangguh, Sinten? tangguh. Tangguh. Wih, kuat tenan cah kuwi. Pun Ibu Suliem jenengan pinarak kersane kula tak wican tenan anu kalih putune mawon jenengan boten usah nderek-nderek. Sampun. Tangguh. Kelas berapa sekolahnya? Kelas 6 SD apa MI? SD. Sekarang kelas 6 apa udah lulus? Udah lulus. Udah lulus. Terus sekarang melanjutkannya kemana? Mondok.
Bener mondok. Ya. Wong saiki no kene ngono kok mondok. Ibu Suliem tolong mboten usah diajari untuk menjawab biar tangguh jawabnya keluar dari pikirannya sendiri. Ayo agak ke sini tangguh, agak ke sini geser biar mbahnya enggak ikut-ikut. Nah, sip. Oke, tolong mic-nya didekatkan ke mulut terus, Nak. Mondoknya di mana? Di Karanganyar. Nah, sekarang kok belum masuk? Tanggal 15. Oh, tanggal 15 berangkat. Semangat, Nak ya. Nggih. Semangat. Cita-citanya apa kok pengen mondok kamu? Nanti kalau udah gede? Loh, berarti kayak emang sing jawab ya Suliem. Begitu adoh ditakoni langsung ra nyaut tok. Gak pengen dadi apa-apa berarti? Pengen jadi atlet Pengen dadi atlet. Atlet apa, Nak? bola. Atlet bola. Suka main bola? Nggih. Di mana kalau main bola biasanya? Di lapangan. Mesti main bola no kuburan nih ya buyar wong sak desa. Yo di lapangan. Kamu sukanya jadi apa biasanya posisinya kalau main bola? Semua bisa. Semua bisa. Ya. Masya Allah. Adol bal bareng iso berarti. Buatan. Maksudnya paling suka itu posisi di misalnya di wingback, apa di playmaker, apa di kiper, apa di mana paling suka? Apa gelandangan? Paling suka. Striker. Oh, striker. Berarti punya idola. Striker siapa idolanya? Ronaldo. Mike aja didukno nang ngisor wis ana mike dhewe kuwi. Dekatkan ke mulut terus. Sekarang Cristiano Ronaldo itu main di klub apa? Al Nassr. Al Nassr itu klub di negara mana? Arab. Arab. Dulu pertama kenal Ronaldo waktu masih main di klub apa? MU. MU. Setelah dari MU terus Ronaldo kemana? Madrid. Madrid. Waktu di Madrid, Ronaldo pakai nomor punggung berapa? Pertama 9 terus 7. Pertama 9 terus 7. Kalau sekarang di Al Nassr pakai nomor punggung berapa? 7. Nah, julukannya Ronaldo apa? CR7. CR7. Masya Allah. Apa ngono mbok keploki isone tenanan kuwi kok. Saiki sebutkan 5 orang nama dari Wali Songo. 5 saja, harusnya kan 9. 5 saja. 1. Mboten ngertos. Sekarang sebutkan 5 pemain bola top dunia selain Ronaldo. Selain Ronaldo, 5 saja pemain bola top dunia selain Ronaldo. Messi, Neymar, Dybala, Mbappe, Vini. Tangguh tenan kowe. Wali Songo rapal, pemain bal-balan apal. Nah, saiki ganti 5 nama putra-putri Nabi Muhammad. Mboten ngertos. Ayo, siapa nama anaknya Raffi Ahmad? Rafathar. Sejan tenan kok. Putune Suliem kok. Kamu mau tampil apa? Tangguh. Adzan. Ayo coba mbahmu lho, mbake kuwi suarane enak, putune kudu enak suarane. Ayo adzan model ndi? Cepet to iki wis dienteni adike iki lek metungkruk ora ngesakne. Ngenteni dirimu kok wong lanang kok kelemar-kelemar tek ngono lho. Adzan model ndi? Adzan model sendiri. Adzan model sendiri. Ya wis jajal piye? Yuk. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wis tonjarno wong ki model sendiri kok. Wis langsung Allahu Akbar, ayo. Yuk langsung. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tangguh, kuwi kaya ngandani mayit nang kuburan kuwi. Adzan iki kudu sing semangat. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Ngono. Golek penumpang jamaah Allahu Akbar Allah. Ya ora ana sing teko nggo lek ngono modele. Pun kei sarung enggak apa-apa, sakno mbae leh ngajokke. Sarung tok engko duweke njaluk mbae wae. Sarunge cap apa, Tangguh? Mboten napa-napa. Sarunge cap apa kok mboten napa-napa? Cap mangga. Lah ngono. Ayo sekarang sarungnya dipegang sambil bikin kata-kata. Ayo. Ayo. Pegang sarungnya, kata-kata untuk sarung mangga dari Tangguh Perkasa. Ayo. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Terus? Sing lucu saiki, sarung mangga, ayo. Dor. Ngono ku ya ora tangguh blas nggo, ngono ku jenenge. Sampun? Pun. Ya wis kene ganti adike iki wis sakno metu ngkruk ket mau. Kene nak. Oh, gara-gara Mas Tangguh iku suwe kok ya. Mas Tangguh iki apa suwe Mas Tangguh. Nggih. Ayo mic-nya dipegang, enggak usah diturunkan kayak Mas Tangguh tadi. Kamu kalau ditanya sama Abah langsung jawab tek gitu nggih? Nggih. Namanya siapa? Naila. Pakai bahasa Indonesia apa bahasa Jawa? Abah nanya sama Naila. Ngomongnya pakai bahasa Indonesia napa bahasa Jawa? Mboten ngertos. Mboten ngertos. Ya berarti bahasa Jawa kuwi nek mboten ngertos. Naila mriki kalih sinten? Sama ibu sama temen. Lho kowe iki piye to aku bahasa Indonesia ndek basa Jawa. Kan mboten ngertos. Nah aku ngomong basa Jawa jawabnya bahasa Indonesia. Wong tak tangleti ngangge basa Jawa, Nailanya pakai bahasa Indonesia. Apa nanya pakai bahasa Indonesia, Naila jawabnya nganggo basa Jawa. Biasanya lek neng omah, lek ngomong-ngomong karo ibu, karo ayah, karo mbah nganggo basa Indonesia napa basa Jawa? Bahasa Jawa. Basa Jawa. Nggih pun sakniki Naila sekolah kelas pinten? Kelas 4. Ten gene SD napa MI? SD. SD. Mangke Naila pengen mondok napa mboten? Mboten. Lho ora apa-apa jujur kok. Mboten terus pengene sekolah ten pundi nek mboten mondok? SMP. SMP. Kenging napa kok mboten pengen mondok? Mboten napa-napa. Mboten napa-napa, ora penak ya. Pengen sekolah SMP. Bar SMP terus sekolah SMA. SMA. Bar SMA? SMK. Wes, bar SMA SMK. Bar SMK terus nanti SMP melih nggih. Mboten. Ten pundi bar SMK? Kuliah. Oh, kuliah. Kuliahnya pengennya ten pundi? Naila, so. Mboten ngertos. Mboten ngertos, pokoknya kuliah jurusan apa? Jurusan apa kuliah? Mboten ngertos. Oh, jurusan Semarang. Ya wes. Naila kok ngacung-ngacung, liyane ngacung-ngacung pengen apa Naila ngacung-ngacung? Sarung. Sing ngengken sapa sing ngongkon ngacung? Sing ngongkon maju? Aku dhewe. Hah? Aku dhewe. Aku dhewe. Pengen apa Naila? Ya sarung. Sarung entek piye? Sangu leh. Sangu leh. Saman rene karo sapa nak Naila kalih sinten? Ibu ambek kanca. Ibu ambek kanca. Lah ibuke ten pundi saniki? Iku. Oh alah kuwi ibuke. Sing nganggo kalung panitia kuwi. Nggih. Ya kuwi sing tak critakno gek mengkae. Langsung panitiane didelikno no kene. Masya Allah. Lah ibuke nang jaba sapa Naila kok nang jerone pager. Kok rawor ibuke? Mboten. Kena apa? Ya ambek kanca. Oh ambek kanca. Heeh, ayahe gak melokno kene. Nyelok ayah apa bapak? Bapak Ten pundi sakniki bapake? nang sono. Ning sono ku nondi? Sono niku. Lha mek apa no sono bapake? Wah apa? Wah apa bapake? Hah? Bapak ra mulih bengi-bengi. Mulai. Nah saiki wah apa saiki? Bapak cek nang sono. Lah yo nang sono ki wah apa kerja? Mboten. Wah apa? Mboten ngertos. Bapakmu no sono terus gak tau no sini berarti. Naila sok nek wis gedhe cita-citane pengen dadi apa, Nduk? Nek wis gedhe. Pengen dadi apa? Milih ndi? Dokter apa poluan?
Apa pramugari? Apa guru? Guru. Oh, pengen dadi guru. Heeh. Dadi dhek iki sekolahe bar SD terus SMP, terus SMA, terus SMK. Ngono sampean. Dadi guru lengkap. Guru apa sampean? Milih guru apa? Guru apa, Nak? Guru biasa. Lah nek guru luar biasa ya muridnya ya bingung Naila. Guru biasa sampean milih ndi dadi guru SD ambek guru TK ambek guru SMP ambek guru SMK milih ndi? SD. SD. Pengennya dadi milih guru SD. Nggih. Kena apa kok milih guru SD? Penak muridnya cilik-cilik kena dibujuki ya. Mboten. Saiki Naila mau tampil apa? Kan harus tampil nek pengen tok sarung. Sholawatan apa nyanyi? Nyanyi. Nyanyi wae. Nyanyi apa, Nduk? Mugeram. Mugeram. Ayo. Ayo sing banter. Aja kaya tangguh meng kon azane. Allah. Sing banter sing semangat. Ayo, kok watuk Naila. Mugeram qalbi bihukbika mugeram ya Mustafa nal mulkaram ya Rasulullah mugeram. Wes langsung jamalak, langsung. Jamalak Ora usah ngelirik aku to. Mas Yafis nikluk airi. Udah wes kok tekan airin barang. Alah. Airin ra budal kok mbok celuk. Ngajine Quran ten pundi nek ngaji? Naila, ten pundi nek ngaji? Teng sekolah Miftahul Huda. Ten sekolah Miftahul Huda. Nggih. Wis sampai Quran apa dereng? Mboten. Lah ngajine apa ngajine? Jilid. Iqra. Iqra 6. Iqra 6. Nggih. Kabehe pira Iqra kuwi? 4 5 6 10. 10. Sampeyan lagi tok 6. Halah sik kurang 4. Ora munggah Quran nunggu suwe. Saiki sampeyan apal bulan Januari, Februari, Maret, April, apal ora? Apale? Jajal. Ayo sing banter ayo nek apal tak kei dhuwit engko ayo. Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember. Nah, saiki iki sura, sapar, mulut, ayo. Boten apal. Hah? Boten apal. Kok iso ora apal wong Jawa kok ora apal. Ora apal nek kuwi. Nggih. Ya wis, njaluk sarung apa ora? Nggih. Engko dikekno sapa sarunge? Tanggo Mas Ayu. Lho gak dikekno bapak? Mboten. Ya bapak nosono. Masih kelas pinten sekolahnya nak? Wis lulus. Lulus apa? Lulus SMA. Lho kok ora terusno SMK masih? Lagi SMA tok, berarti masih lagi SMA tok. Wis lulus. Lah iya jere nek bar SMA terus SMK. Lah masih kok ora nerusno SMK? Gara ibu Ibu ora gelem bandani kok. Kandhani sik saiki, Bu. Bu, masih kon nerusno nek sekolah kandhani ibuke. Bu, Mas Ayu kon lulusno sekolah. Kuliah. Kon kuliah. Saiki aku takon, saiki lek ibuke sampean ngongkon Naila mondok gelem ta ora? Dikongkon Naila mondok, misale ibu sing ngongkon, gelem ta ora? Hah? Emoh. Lah nek dipaksa karo ibu piye? Ya wis nurut. Nah, ngono nurut kok emoh. Ben pinter ngaji, misale ibuke Naila pokoke mondok, ibu pengen Naila mondok. Terus Naila pengen sekolah SMP, tapi ibuke pengen Naila yo sekolah SMP tapi no pondok. Naila milih ndi? Mondok ta ora? Mboten. Iki tak paringi sarung. Kata-katane kaya gek mengkae. Ayo iso ta sing apik. Sarung mangga sarungnya Abah Amzah menak dipakai semeriwing. Sing semriwing apane sing semriwing? Garo. Menak dipakai semriwing. Duh. Sing semriwing iki sing nang jero sarung kok. Gak eroh dhek. Njaluk dhuwit ta ora? Nggih. Pira? 100. Akeh. Teman biasanya nek sangu sekolah disangoni pira mbek ibu? 7.000, 6.000, 5.000. 7.000 kadang 10.000 kadang 5.000.
7.000, 6.000, 5.000. Maksudnya kadang 7.000, kadang 6.000, kadang 5.000. Nggih. Yang paling sering piro? 7.000. 7.000. Entek sedina. Nggih. Kuwi sekolah nek ngaji? Nak ngaji 5.000. Berarti sekolah 5.000, sekolah 7.000 ngaji 5.000. Nggih. Oke. Jajan ae sampean berarti. Nggih. Ngono ku kurang to ora? 7.000 sampai 5.000 kurang to ora? Kurang. Kondono nggone buke wis disakseni wong akeh sesuk langsung ditambahi. Kondo, Bu. Bu, tambahi 10.000 kas. Saiki njaluk piro? 100. Nggih. Akeh ge apa duwike? Aku jajan. Jajan kok 100 meneh jajan apa? Ambil bayar LKS, aku urung bayar. Ya sampean rung bayar LKS. Piro bayare LKS? Piro Len? Piro bayar LKS? 67 nek gak salah. Lho, 67 lah sampean ra njaluk ibu to piye dhuwit nggo bayar LKS? Enggak. Urung kondo mbek buke. Nggih. Wis kondo to? Urung dikeki mbek buke. Gong. Ya bu emi ngono kuwi. Bayari LKS anake kok eman. Apa kuwi? Wis urung bayar LKS bareng. LKS-e piro? LKS. 67 ya. Ini tak kei nggo bayar LKS. Ki 50 sik tampani sik. Berarti ambek 20 ya nggo bayar LKS. Kan 70. Ki berarti 70 nggo bayar LKS. Terus sarunge selehno sik kene to. Ki 70 nggo bayar LKS. Terus kurang apa neh? Bayar apa neh? Les renang. Hah? Les renang. Tes renang. Les renang. Les renang. Nggih. Bayar piro wi? Les renang wi. Rasa masih buke to. 200.000. Apa wi les renang kok 200.000? Lah kan les renang, iso Yo. dielakno lomba. Ya kan yo ora sampe 200.000 bayare. Asline mek 50.000 kok les renang wi. Sampeyan wis tau melok lomba renang? Mboten. Lagi apa les? Gak tahu les. Lho berarti lho kok bayar? Lah kan suwi yo gak masuk. Nek renang nondi nek renang? Telaga Tirta. Tlaga Tirta hati-hati nek kelelep. Oga, wis iso. Tak tambahi nggo les renang 50.000. Rong puluh. Swidak mesisan swidak wis. Apa neh? Listrike bapakmu pisan kuwi dibayari? Mboten. Hah? Mboten. Mboten, wis urusane bapak kuwi listrik kuwi. Kurang to ora kuwi? Mboten. Wis cukup. Mbon. Oh ya wis kanggo sangu pirang dina kuwi. Kurang to ora? 100.000 urung nok. Lah kuwi totale gak ya wis lebih 100 to Naila, ndek diitung pira wi. Ayo ndek hitung pira jumlahe jajal, delok sikile metingkring ngitung dhuwit iki. Hitung ndek pira ki kabeh. Kene. Deket pira ki? 7 bulan. 30 terus 90. 90. Tambah 20 pira? 100. 110. Tambah iki neh. Pira? 130. Wis 100 lebih kuwi kok kurang ae. Pakane no sono. Nek tak tambahine 20 nek kurang. Kurang. Iki duwe anyar-anyar iki. Nyoh iki wis. Suwun. Kurang to ora? Mboten. Mboten sikile lho sampe ngomene. Ya wis, pinter nggih, pinter nggih. Nggih. Heeh. Apa duwe mbuken aku neh. Tepuk tangan untuk Naila. Nggih. Matur suwun. Oh nggih, matur suwun. Nggih, matur suwun. Niki infone panitia. Hasil kotak keliling madrasah 14 miliar 334 juta 200 rupiah. Iki sapa sing 200 iki? Matur suwun niki sedaya kangge madrasah, nggih. Matur suwun sedaya kangge madrasah. Matur suwun, kula nyuwun pangapunten kula kedah geser, muga-muga maslahah manfaah barokah sedaya.
Matur suwun panitia, matur suwun Pak Lurah.